bisa dikai becek ya. Lah udan temen ya Pak ceblok. Mari becek ana kiprahe. Oh iya, coba. Besides being a joker, I am a rock singer. Kula niki asline rocker, mulane kula persis ya Mick Jagger. Ana sing ngarani persis herder. Wah, kaya unyil. Iwak tau digondol kucing, aku rabi lemu balak-balik kebanting. Ayo saling anyang. Ojo gampang yo salah paham, engko akhire medhotno seduluran. Mula nek kuyon dulur sing ati-ati, mula kita kabeh kudu introspeksi. Ojo kebat kliwat, ayo saling menyadari. Ana masalah titik, ojo dilebokno ati. Pancen penting ngenai pergaulan, pokoke ojo sampe ya merugikan. Wong kekancan kudu saling menguntungkan, ojo salah jalan akhire gak karu-karuan. Sekali tindakan harus disertai 1000 pikiran, iku ngono peribahasa kata. Sesal dulu dulur iku pendapatan, nek sesal kemudian yo tak berguna. Aku dhewe tau kekancan, saking akrabe ngliwati ukuran. Pake aku digawe suwene sak wulan, tak goleki dadak ketemu ana rombengan. Ayo, hey, ah, hey, bos, ayo, cat, aja dah, umat yang ini rek. Tapi lek ngrungokno suaraku serak-serak bahasa ini, mestinya aku wis dadi penyanyi rock aku. Lah wingi ngerok asem sampe keplorot-plorot iki. Babras kabeh. Aku nyanyi pindho lho didukno wong e. Soale suaraku gembret. Apa wingi mari mangan black iku wae. Lah lek penyanyi liyane lak mangane enak-enak sing mengandung gizi. Lah aku wingi mangan gak pokro. Esuk mangan bote. Sore mangan peyek. Tengah wengi mangan paci. Tapi ki ben aku dikirim nang Jakarta. Didu karo nyambe. Dadah ya. Ha. Hey. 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 Aku piyen yo tau naksi wong kernete yo catake. Aku esuk ya wis antri montor sampe kringeten durung ana sing numpaki. Kasrangkan aku ngasrang ana wong metu teko wetane omah. Tak pikir iku bakul buah bareng tak lereni dadak wong buah sampah. Dadak ana penumpang siji kanthi wedok kaya putri, timbang krenetku engko ngrusuhi. Kernet tak seret tak lebokno bekasi. Tunggu jejer cek ayame disalib bisa cek mepete. Atiku panas tak uber sak keneke, kurang titik nyerempet bakul sate. Sopir jagoan kok oleh tanding, mula habis terus tak eting. Wis tak salib motorku miring, kasih tak tancep arek wedok yo tak piting. Mula atiku cek lebone, tanganku kathi awe-awe nyetir tangan kiwa yo cuma sisi. Arek wedok tak delok iso tele-tele. Apese awak tutuk Singosari, motor salib nobro sapi. Wong sak kampung metu aku digebuki, aku terus lelir tibake nyipi. Gundeli. Mestine nek ndelok suarane ya wis pensiun. Karepku ku leren. Ya tapi bos kok sik ngundang. Lah ya apa? Arek-arek mang latihan sida ta enggak? Aku wis kadung macak kaya karane wong dodol mulutan. Enggak sida lak isin didelok wong ngledul. Tidak ngelamun itu. Wah, ya. Loh. Rek, rek, Wis, wis, Posane iki gombel aku. Oh, bedes ku. Ana wong metu tabuhane gak karu-karuan. Ya apa kon, Dik? Kakang, kakang. Aduh, adikku sing ganteng dhewe, Dik, kon, Dik. Ya apa kabare kacang Mas? Kacang Mas digoreng, Dik. Ya apa, Dik, tak rungokno suaramu lantur, rata serak-serak basah, Dik. Bareng kon ngidung kaya ngono, Mas, Dik, kerek telu matek kabeh. Ya mesti ae matek lang peno iku herdere. Ojo ngono ta, Dik Kartolo. Ngene kabare kraton ya apa, Kang? Oh, oleh pangestumu gak ono alang-alang. Lah iki aku metu saka kraton terus Kanjeng Rawa. Oh, Rawa. Kanjeng Rama apa ngrasani aku? Kanjeng Rama ngrasani awakmu uga ngrasani aku. Iki dina awakmu ditutus. Aduh, iki dina awakmu dioyop. Iki dina awakmu diurut. Wah, diurut. Awakmu memang diperintah dikongkon goleki adik Ki Bagus Slamet. Lho, sing dawuh ngono iku sapi. Sopo? Sing ngomong ngono iku ya kebo. Sing dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Dik. Dinane iki aku karo jeneng sira. Iya, iya, Dik. Diutus ngupadi adikku Slamet. Heeh. Slamet Darmuji apa Slamet Triadi? Slamet Ki Bagus Slamet. Wah, diutus mulih sebab adik Slamet ape dipolokramakno. Oh, dirabekno. Iki ngene. Ya, Kakang Mas Ki Bagus. Ojo bagus aku, ojo bagus aku elek. Kakang Mas, Kakang Mas nyongek. Kakang Mas Basman nyongek. Iya, iya. Nyongek Jaya. Nurut topo lho. Iya, iya. Lah iki dawuhe Kanjeng Rama kaya ngono. Heeh. Aku ora bakal bali nyang kraton. Ayo goleki adik Slamet. Iki biasae Dik Slamet iku sobone ning ndi to? Lho, biasae sapa nek Kupang. Oh, nek Kupang-kupang sing nawake manuk iku ya Kang Slamet iku. Iya, iya, iya. Mulane manuke kok digawa ngalor ngidul. Lho, manuke Slamet arep didol. Sing manuk pekutut kuwi. Iya, iya. Lho, manuk penak-penak kok didol aku Kanjeng Rama kan duka. Wis aja ngomong iku, sing penting ayo goleki Ki Bagus Slamet. Lah iki dijak mulih. Wetanan apa kulonan? Ayo campur gado-gado. Wis ngene, Kang Mas Basman Nyongek Jaya. Iya. Iya, iya, ya iku sasi Nyongek Jaya. Jaya Kati. Iya, terus tadi dinane iki jeneng sira karo aku diutus ngupadi Adi Slamet. Iya, iya bener. Ora oleh bali yen ora ketemu karo Adi Slamet. Betul. Wis aja kesuwek. Waduh, wis aja lekrek. Aja kesuwen. Iya, iya, iya. Ayo saiki mlebu desa metu desa wani. Wani. Mlebu alas metu alas. Gak wani, gak wani. Gak wani. Lah wong putrane ratu kok gak wani wedi apa? Wedi macan. Lho, macan kok diwedeni? Ya nek macan sing galak dipangan kula wis entek. Sing kok wedeni kuwatir macan cilik. Lho, apa? Dimut. Oh, lah yen mudhun gunung munggah gunung. Wani. Gunung apa ya, Kang? Gunung Ireng, Gunung Kuning, Gunung Abang, Gunung Ijo. Iku cap ciki. Eling jaman rikala semono. Wis saiki ayo budhel. Ayo. Ayo. Ayo budhel kok ayo-ayo tok. Lah ya budhel. Ngene. Iki ngetan apa ngulon apa ngidul apa ngalor apa mendur apa menisor apa ngalor. Tenang di ae iku. Ayo Kang nek ngono kan. Ayo tak delake. Awakmu nang ngarep. Iya, kowe? Aku nang mburi. Iya, ayo. Wah. Seneng aku nang Taman Keputran. Aduh. Taman Keputren bebarengan karo adikku si Ayu. Ya Dewi Sri Kastini. Sri Kraja Dewi Ayu Kastiniku. Lumbung. Dadi ki lumbunge pari termasuk kono anggota KUD ngono to. Panjenengan kok malih to, Kang Mas? Loh, malih piye? Kok jadake kaya Lah nggih. Wong aku- Panjenengan menika satria bagus. Narendra. Lah Iya. Lah kok malih piye? Oh enggak. Kuwasa aku putrane Gusti Ratu kok. Lah nggih, mestinipun satria bagus menika nggih gagah ngaten. Ha mosok satria galo lembeng to. Oleh wae. Mosok ndangune lembeng sing lembeng ngono jane ngono aku. Lah kok malah kuwalik. Dimes. Lho. Iku gak dirabuk jenenge iku. Menawi kula panjenengan mes lak nggih mekar. Dimas Diajeng maten lho Kang. Diajeng garwaku Sri Dewi Kastini. Kuwalik menika Kang Mas. Dewi Sri Kastini. Inggih. Sapa bisi iku? Apa lali kowe? Mangke rumiyin Kang Mas. Heeh. Panjenengan kalau mau matur menapa garwaku? Iya. Kapan le nikahan? Jange-jange kok. Ojo tukar cincin kok. Waduh, sampun keseso, sampun nyoncrong mawon. Pancene katrenyo karo sliramu senajan kowe tak anggap bojo ora apa-apa to, ora nek pawongan liya liyane kowe karo aku. Inggih menika tasih bakal to Kang Mas. Suaraku koyo jarwo. Kastini. Inggih kados. Aku mbok direneng-reneng to di pirang-pirang dina sumer wae aku iki. Turu gak penak mangan, gak penak gane iwak enak. Lah nggih rengang-rengang menika rengang. Ya apa kinanti, apa nyanyian. Menawi rengang-rengang mboten saged, menawi gremeng saged. Iku jenenge wong deleming, Dik, ngono lho. Saiki wis pancene kowe karo aku gandrung ora apa-apa ya to. Kene tak pangku adadah. Waduh, mboten Kang Mas. Geni yo. Sami kalian lenggah, Bu. Wah, sakar betonan ben aku iki. Sapa maneh? Sinten ingkang manis? Ya sliramu to. Oh, ngaten. Kaya sira manut jadi ya. Kaya teteh ngene iki. Sun kowe bakal tak rabaski karo aku. Ngono ngono manut di kowe njaluk apa apa apa. Manut jadi manut ya. Mboten Kang Mas. Apa kowe tak jak mulih mulih konge mampet. Edan edan. Lah panjenengan kok wau, panjenengan menika wau gandrung apa patrol? Rumah koyo udah jaga pari aku mau bengok-bengok. Wis toh, saiki manut jadi ya. Cedak rene, cedak rene. Monggo kula dherekaken Kang. Oh, menika wonten piyanten mboten monggo monggo monggo. Sik sik, aku teko njaba kok krungu wong kumat iki mang sapa? Suku wulune kok karat-karit. Sing penting pokoke apik. Ajeng Kartolo. Jajal mlebu takonono sing bengok-bengok mau sapa? Ngene Kang Bas gitar. Kok bas gitar kuwi apa sih? Iki tak sawang kaya adikku Islam. Di, Loh. Kakang Kartolo pangling tok karo aku. Ora pangling piye macakmu ora karu-karuan ngono. Loh, iki Kakang Basman, aku kan kakangmu. Kowe adikku. Aku panglagil. Lah iki sapi. Dalem pedhot jet. Lho, kowe aja isin-isinake. Ya iku bakal garawaku. Sopo? Dewi Sri Kastini. Putrane sapa? Makpuk. Oh iya. Bagus Slamet. Nggih. Kowe cinta karo Kastini. Aku pancen cinta, Kang. Lah tujuanmu Bakal tak boyong, tak rabi, tak gawa nang nggone kraton. kon tak kandhani. Yang apa? Dewi Kastini iki putrane Mendoro Nijo. Ngerti ya? Mendo wedhus ron godhong Lah ijo iya. iku suket. Mendo iku Wedhus. Mendo iku wedhus. Ron godhong. Apa tumon kon rabi anake wedhus? Hah? Wong jeneng lho Kang iki manungsa biasa. Sik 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 gampang, Kang. Aku tak takon karo iki. Ya, Jenengmu sapa, Nduk? Dewi Sri Kastini panjenengan sinten? Aku kakangne Dimas Slamet. Kowe wis suntik. Lho, Weh, lah sampun diimunisasi kok. yen dadi bojone putrane ratu kudu sehat. Lho pancen tak preksake tiap Sabtu nang posyandu. Posyandu Apa menika posyandu? bayi. Posyandu. Awakmu tresno karo Adi Slamet. Nggih. Lah Adi Slamet Aku sebalik cinta karo bojoku bakal. padha tresnane. Ya tenang. Ya mesti sowan Kanjeng Rama kok ora ono muleh piye? Durung wantine aku mulai lek pancene wis resmi bakal tak boyong nang Kanjeng Rama. Matur wae ya bali ya, Kang. Lho. Gak iso. Kang Baseman karo Kang Kartolo bali wae. Gak iso nek aku bali. Ku sik. Iki dina kowe tak boyong mulih nang kraton. Iki Ora iso. bagi sik bali-bali ku ndelok baline, bali bandeng apa bali tahu? Menawi kula bali telur. Lah, Kang Basman bali Hah? bali apa? Aku gak bali-bali aku. kabeh kok njaluk bali. Wis gak Ngene, gelem bali aku. Awakmu diutus nang kraton perlune ape dirabekno. Loh, ora iso wong rabi ku pilihan dhewe. Ora manut karo wong tuwa. Muspro to. Muspro to. Iki nek ngomong kaya draun. Lah ora gelem bali lah aku didukani karo Kanjeng Rama. Eh, Gelem matur. bali gak gelem bali. Matur Kang, aku mau bali. Ayo. Saiki ora gelem besok ora gelem. Dipaksa lho. Loh, Wis. Kang Mas, Apa? menika monggo sowan mawon dhateng Kinjeng Rama. Eh, kinjeng iku caduk. Kinjeng. Eh, Kanjeng kok kinjeng. oh Wis. Kanjeng. Kowe kudu pisah karo Di Slamet. Lho mboten. Ora iso. Eh? Ora iso. Eh? Ayo mengantil kene. Apa mengantil iku? Eh, Memepet. Di Slamet. Purba Wasesa diserano mbarek aku. Masih purba apa ae terserah. Wasiso gak wasiso apa jare aku? Aku gelem nduk kene, gak gelem nduk kene. Aku diutus mbarek Kanjeng Rama. Apa lho barek ku lho? Anak ratu nek mbareke bareng. Diutus Kanjeng Rama awakmu kudu bali nang kraton. Saiki gak gelem besok gak gelem. Aja ngabangno kuping. Tekane pati tak belane adikku. Aja ngabangno mata. Kenapa? Aja ngabangno dada. Kenapa? Aja ngabangno panci. Ya. Kok aja kreditan bareng to. Ora gelem bali, Ora gelem. tak petani. Kok dipetani? Eh, bali ora? Ora gelem. Apa yang tak gawe? Oh, apa kuwi? Driji. Ora bali. Gak gelem. Mati mlek. Loh, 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 loh. Ayo, ayo gontok. Iya. Iya. Selamat, selamat. Kakang Baseman Kok kani ngoyo kon, Dik? gak gelem balik. Ayo saiki tak bondo nang kraton. Saiki ra gelem besok ra gelem. Lho wani bare aku kon. Apamu sing tak wedeni? Kon wani. Loh, Bare aku wani. Wani. Nek aku wani. Ayo. Aku gak wani. Wah. Wong kate perang gak jamu dhisik. Dadine ya metel. Adikku Dewi Sri Kastini, Kados pundi sakmenika Kang Mas? larekno gamelan iki, Kak. Menika wau remipun wonten pundi? Teko kandar. Tawangane tawe-tawe. Saiki kowe areh ambek aku ning Taman Keputren. Aja mikir kakangku Kartolo karo Baseman. Ayo melu aku, Dik. Dateng pundi Kang Nang Mas? mburi. Ajeng lan apa? Helma. Duh, lah lek iki adikku sampe wani karo aku. Tak yo percu em aku dadi dulur lanang. Sebab apa? Wong dulur tuwa kok diwarani karo dulur nom. Lah ngene lek gak tak lawan ya apa iki? Dah. Lek sampe aku iki Pancakara karo Adi Slamet lah ya isis to. Wirang aku. Dulur tuwa kok diwirangno dulur nom. Coba aku tak nepi. Bek menawa ana pangsit. Bek menawa ana wangsit barang aku kepingin nyaur wirang karo adikku Slamet. Aku tak semen. Oh. Nger Kartolo kok becik Nger. Sing tabah pikirmu sing gak merucut-merucut omongan. Suarane kok bakir. Nger Kartolo ojo sumpek-sumpek. Kok nek kepingin uripmu mulya. Amit. Anggonmu sutopo. Sutopo. Anggonmu topo utawa nyemeti gugur sak untara. Nek wis mari gugur anggonmu topo mlaku kantala ngalor ngidul ngulon tujuanmu. Aja nuju negara liya-liya maneh, nuju negara Rajamala. Lah iku kon bakal iso bales welirange adikmu. Wis sakmono ae pesene Mbah. Lho, kok kaya suarane kanca dhewe. Oh, nek ono tak gugu, aku bales wirang karo Dik Slamet tak nang negara Rajamala bakal iso nyaur wirang karo adikmu. Apa? Kon bojo wis suwe kupingmu kok dublek. Apa bapakne? Ngene bune ya. Ngene aja ngene ngono wae. Ya ngono ya ngene, wong iki kekarepane wong loro. Nganti aku dadi Prabu Agung Sapariaji. Sapa? Sapa? Wis gak kena diulangi maneh aku lali. Sing mengku nok negara Rajamala. Mok iki perintahe wis kok laksanakake apa durung? Perintah apa, Pakne? Tiap-tiap malam Kemis kon kudu mepe kasur. Kok aneh? Penjalukanmu kok aneh-anehi to, Pakne? Loh, iki menjaga kesehatan, Bu. Ben apa? Ben ora gampang leloro kawula cilik. Kaya to? Yo. Mepe kasur. Lah kuwi. Mepe bantal. Bantal-bantal kudu diwalik. Ambene ditokno tinggine digedruk. Lah, sing barang-barang banyu menggenang dilekake kudu dibuak sebab iku kanggo sarang nyamuk. Oh, ngono to. Barang sing mlumah kudu dikurepake. Dikurepake. Sing ngurep dilumahake apa ngono? Bila perlu. Bila perlu ya apa sih Pak sampean ku repot aku ki Pak, diapi-api sampean ya. Rene negara iku wis makmur, kawula cilik iku wis cukup disandang dipangan. Iya. Iki kowe karo aku iki kari golek sing dipangan. Sampeyan kok malah ngono sih Pak, golek sing dipangan kabeh saben dina ya golek. Mosok sampeyan nek sing golek mesti aku nek ngrewangi golek. Ya ratu ya kudu ngono. Aku iki bar bola-bali lak ya golek terus. Ya iki ana kanca kirim salam nang awakmu kudu kok tampa. Sapa? Blontang. gelem aku nek ngono, Pak. Lah ya ku. Liyane apa, Pak? Kawula dhewe sing mati almarhum ya. Dadi dongaknae bisa oleh delanggung padang jembare kubure. Oh iya. Ya ora liwat awakmu tak dongakno ya diterima karo sisi Tuhan. Ya aja ngono lah, sampean lak padha karo ndongakno aku ben sampean rabi maneh. Ora ora wong urip iki antri mati. Iya, kabeh ya ngono. Iku wis mestine, wis pestine ya. Saiki ngene sampean tak kandhani, Pak. Ojo ngomongnya tak tapuk lho, Pak. Ora ora. Ngene lho Pak tak kandhani ya. Aku ndek bengi iki kok kaya ngimpi to, Pak. Ngimpi ta kaya? Ngimpi. Oh, ngimpi. Kayane kaya tenan, nanging kaya ngimpi. Iya iya, piye piye? Ngimpi ki omah kene iki ya, Pak ya. Lah gak tau banjir. Ora tau. Iku klebonan banyu nganti ngecembeng lho, Pak. Sih, coba delengen gentenge ana sing bocor ora? Lah wong ngimpi kok ndelok genteng bocor. Oh, ngimpi. Bune. Apa? Awakmu aja ngugemi Ipen. Ipen iku ana telung macem. Telu piye? Heeh. Titiyoni, Titiyoni, Gondoyoni, Gondoyoni, Puspa Kekir. Puspa Kekir ya apa sih? Maksudnya puspa tajem. Puspa tajem ta? Lah isane tajem kudu dikekir dhisik. Oh, wis pas omong-omong sampean sing waras. Iki ana tamu iki. Oh, monggo. Sapa di sana? Aku Prabu Katrolelono. Oh, dene? Sapa, Pak? Iki Prabu Traktor. Loh, traktor sih. Oh, Prabu Katrolelono. Katrol. Oh, ngene Prabu Katrolono nganti dhuwur ngono ya. Di katrol piye? Iki sapa iku tak abat-abetno kabeh. Aku ratu. Ratu sapa? Sapariaji. Rono Wali. Kampung Rajamala. Kok Kampung Rajamala? Kowe iki dadi ratu kaya kleru. Mestine ra ya Rajamala ngono lho. Lah ya Rajamala. Rajamala. Wis wis. Rajamala. Kon rene arep apa? Iki apa bener lek negara Rajamala? Wis akeh bener e. Raja Ratu mala penyakit. Dadi nggone penyakit iki. Dudu nggone penyakit. Sing penyakit jangan mlebu kene mesti balik. Sebab iki wis rajane penyakit. Iki ngene. Prabu Sapariaji. Iya iya. Iki aku oleh wangsit kursimu tak silih. Aja oleh apa-apa, kursi cicilane durung tek wis disilih. Ora oleh, sebab iki kursi ontang-anting. Sesuk aku nek wis ngedekake mebel, kowe tak selangi kursi. Ngomong apa iki? Wis ngene wae, tinimbange engko bali. Iya. Silana dengklik apa, Pak? Ora pareng bune. Dengklek-dengklek. Ateges ngene, keratonmu tak jaluk sebab aku dadi ratu durung duwe negara. Lho, ya apa, Pak? Oleh apa ora? Kok sugih kendel? Anakmu sugih sebab kon kendel. Lho. Mbok aja diwaleh-waleh nek ngomong kuwi. Omongane ratu kok mbulet. Wis tak tolak, tak jaluk. Ora oleh. Ora oleh. Ora. Perang karo aku iki. Ayo, ayo karepmu. Ayo. Ayo. Aduh. Ya. Aduh. Bune. Bune. Aduh. Pak, aja kalah, Pak. Bune. Bune. Aduh, Bune. Aku dipepet nono wite cengkeh, Bune. Prabu Sapari. Yo, saiki kalah apa ora karo aku? Ya wis aku nrimo kalah. Sampeyan gak sumber lek omong, Pak, saiki kok kalah ngono. Biyen awakku kengkeng saiki loyo aku. Saiki gende sing dadi ratu aku. Awakmu kudu nurut apa sing dadi perintahku. Wis tak sumanggakno. Bojomu wis pek-pek dhewe. Cuma aku njaluk keringetmu sak tetes. Oh, saiki gak metu. Mang aku mari pelayon metu, Mang. Kok ya kucul. Maksudnya keringet sak tetes? Ngene tak jaluk, kowe tak utus. Iya, iya. Nanggone Slamet. Oh, nanggone Slamet. Nanggone Slamet perlu jaluken sing diarani Sri Kastini. Oh, ateges dikongkon nglamar. Nek pancene gak bali nggawa Sri Kastini, bakal tak percayani. Ya wis. Tak jaluk pengengesmu. Pengestumu. Pak, sampeyan nek gak hasil nggawa Kastini, aku wae ben dipek ambek Prabu iki ya, Pak ya. Ngono ta? Heeh. Iya bagus. Aku endi tak pek bojo? Aku. Ya iku, ora kere. Ayo, kowe kudu budal. Ya aku tak mangkat. Ora bali nggawa Dewi Sri Kastini. Pateni. Budal bune. Heeh, Pak. Pangesta pangestoni. ngomong ini korup. Kanca akeh. Iki bojoku gak ana kok ana wong ngene iki sapa? Sampeyan niku sinten, Pak? Kula weng. Wong. Lah nggih sampeyan wong wong napa? Goleki sinten? Wonge karambol. Wonge karambol. Jeneng sampeyan sapa? Mamu ngendi? Bapakmu ning ndi? Ibumu ning ndi kabeh? Sampeyan sapa? Kula niki Baseman. Baseman apa rene? Lho, rene lha apa? Ndeleki sapa? Ndelek arung, ndelek kanca-kanca. Lho sampeyan niki sajane kenging napa sih lara apa? Mboten napa lara. Lah niku? Eleng jaman semono ayo mulih nang Amarta ayo. Sapa mulih nang Amarta aku? Ya omahe Maun. Sampeyan iki gendeng apa ya apa sih? Sampeyan niki apa? Oh, lara ta? Mboten lara, bingung. Bingung kok nek ngono aku diakui gendeng ta? Lah iki ayo, ayo nanti kon, nanti kon. Aja mlayu tak tututi lho, tak tututi lho. Ayo, ayo, ayo. Dimas Dewi Sri Kastini. Kados pundi Kang Mas, menapa panjenengan mboten kundur saestu? Aku ora bakal mulih mergo utangku akeh. Piye? Weh sanggup nyaur apa ora? Lho mboten, mbok bilih mangke Kanjeng Rama menika duka. Jelas duka wong kakangku kabeh mrene kok ora duka piye maneh. Yen sapa gemrebek tanpa larapan iki? Kula tebih saking Raja Mala. Sapa? Kula peparing asma Prabu Agung Sapariaji. Oh. Ana parigawe apa tekane awakmu nang nggone ikene? Napa leres niki dalemipun Slamet Dibrangus? Ki Bagus Slamet. Oh, Ki Bagus Slamet. Agung Pranoto. Inggih. Satya Bagus sak antero ning jaman ora ning liyane aku men. Inggih. Kok wonten antero napa to Kang Mas? Wis kula ngriki wau dipun utus Kartolo badhe melamir putri panjenengan. Kok melamir iku urung tak gosok kok dipelamir. Menika napa nglamar? Oh nglamar. Inggih. Tak double basaku. Nggih, tak double pajakku apa? Nggih, senajan panjenengan gadel kula. Kula sanes putrine ning kula bakal bojone. Oh, bakal bojone. Nggih menika ingkang dipun kajengaken Kartolo. Wis saiki bali ae, ora oleh. Kula Kang purun. Masku Kartolo pancene wong kaya ngono iku ora usah dituruti. Lho kula niki panjenengan tolak. Tak tolak kowe. Wantun kali kula. Loh, aku kok monggo pring kali kula. Oh, ayo. Oh. Wah, ya. Aduh, aduh. Ya. Aja uber-uber safari. Loh, ganti maneh. Kate nglabrak. Dewi Sri tak jaluk. Oh, saiki ora oleh, besok ora oleh. Sri Kastini tak jaluk. Loh, jelas gak oleh. Oleh apa ora? Oh, ora oleh. Sakarepmu. Tak belani pati, mati mergo aku. Loh, ayo, aduh. Ya, aduh, aduh, Dek, kalah, Dek. Aku mengku nang nggone padepokan Gading Putih. Gading Putih. Kaya murid-muridku iki akeh banget. Kaya SMA, SMP, SD, TK. Lho, tak boleh guru lan kulian. Ngono kok ora ana sing babar pisan sowan ana ing kadepokan kene. Iki ana apa iki? Gak ngono apa ana sing oknama apa piye iki? Lho, iki rupane muridku iki sing teko iki. Dadak kesasar nang ponten. Lho, Lawange tutup kabeh. Mengko dhisik nek tak delok iki kaya bastol. Aja ngono. Aku ape pipis. Iki ngono padepokan, Ger. Oh, iya. Bastol. Sopo nyeluk iki? Aku Lho, gurumu. kepethuk wong kerdil. Kowe iki rupane kok ya gendeng. Sapa gendeng? Kok guyang-guyu kok. Iya anjene. Kok seje karo biasae. Senenge rek awane adem. Yen kaya ngono tak warasake kowe. Asale waras balik waras. Alhamdulillah. Ngaturaken sembah sungkem. Basman. Inggih. Ana wigati apa? Kula niki bingung. Ger. Ger. Kula niki bingung. Benun. Benun benun. Oh bingung. Oh dublek iku. Wong bingung kok benun. Bingung kena apa? Lah kula nak madosi adik kula ta. Heeh. Wah adik kula niku melajar wong karuan kula bingung golek adik kula. Oh, Eyang guru, Lho, lah niki sinten ingkang rawuh niki? Iki kaya Ki Slamet iki. Saderenge kula matur dhateng panjenengan Hyang Guru, kula katiwasan Hyang Guru. Heeh, heeh, heeh. Gurune ngalem rek, gurune rek. Kaya wong Katiwasan apa, Nger? mboten saged bayar arisan. Lho. Meneh dikredit. Maksud kula niki perang kalih derek kula ngoten lho. Terus Usana kula niki dadak ketekan tiyang niku lho. Njaluk calon bojo kula sing diarani Dewi Sri Kastini. Kekno ae, kekno. Lho, dikekno. Wong atase bojo ae lho. Oleh kok golek mumet dadakno dikekno. Terus awakmu kasoran. Ha inggih kula kasoran. Kalah. Kalah juritipun ngoten. Lah terus Basman? Lho, lho, adikku, lho kakangku Bagus kok ning kene. Kon tak golek nggo endi kon? Heh? Aku nggo cara endi nggo? Tak golek rono rene gak ketemu nek kene kon. Nggo kene ngono lho. Kok iso nduk nggone eyang ngene lho. Lho, lah iya. Lah apa, Kang? Lah sing penting aku ape goleki adikku. Anu, Kartolo. Kok dhisik? Heh? Kok golek adik Kartolo ku ana wigati apa? Lho ana perlu lulu. Ana perlune dhewe-dhewe wong iki dulur iku dulur. Nggih, dereke 3. Ingkang bajeng niku Kang Baseman. Nomor kalih niku Kang Kartolo. Ki Ageng Slamet nomor 3. Oh, dadi awakmu sing nomor keri-keri. Nggih. Nek awakmu jange budal, bakal tak isani dhisik, Ngger. Nggih. Sampeyan beki banyune. Rumiyin. Sampeyan isani napa? Napa jeding niku? Tak kai ilmu ngono iku lho, Mat. Nggih, sumanggaaken. Kang Basman, aku njaluk tulung karo sampeyan. Ana apa, Di? Rene bojoku iki dijupuk wong sapa jenenge Garo. Aku njaluk tulung. Wong gedhe dhuwur. Dadi bojomu ilang. Aku mlayu saiki sampean kudu mbelani aku. Aja kuwatir. Golek ana bojoku jange jenenge Dewi Sri Kastini. Aja kuwatir, engko tak golekane aku njaluk isen-isen kok Eyang Guru. Kok dhisik, Ngger? Sadurunge budal, kene. Nggih. Tak langkahi ping 3. Oh, gak enak. Lho, manut to, Kang? Eh, manut to. Manut to kono wedok aku lanang dilangkahi. Ngawur ae kono iku. Kok dhisik ta? Tapi celonoan wong. Oh, kosak-kosik. Oh, kono ndek rene. Njaluk menang apa njaluk kalah? Nggih, njaluk mimpang. Oh, njaluk menang. Nek njaluk menang. Lah apa njaluk menyan barang iki lho? Njaluk mengap. Kok dhisik? Nek njaluk menang bakal tak iseni ya, nggih. Nggih, nggih, nggih. Ayo mengkurep. Kok dhisik? Kono dari Tadana lho ya. Lho tadaono. Nggih, nggih. Tak iseni ya, nggih. Nggih, nggih, nggih. Ayo, kene. Nggih, sampun. Apa saiki mau? Ngowos. Kok ngowos? Sadurunge budal, isen-isen iku mau ati-ati, Ngger. Nggih, nggih. Larangane kowe ngerti? Napa? Gak oleh mangan gedhek. Oh, nggih. Sakno jaran bae aku. Menawi ngaten. Nggih. Oh, godhok ajar ngoten. Wis, ati-ati ya, Ngger ya. Nyuwun pamit, Bu. Iya, menang, menang, Ngger. Sampun. Di, tak tinggal di ya. Monggo-monggo, Kang. Saiki ngene, Ngger. Dos pundi? Awakmu wis gak usah ngetutno lakune Basto. Loh, apa menika derek kula mbok menawi kawan kejurutipun kula badhe mbelani. Wis gak usah, sing enak awakmu ayo nang mburi ambek aku. Lah napa? Ayo tak dusi. Wah. Ngene iki aku rumangsa kucingen. Kuciwa atiku ditinggal Kang Mas Slamet. Iki nang ndi playune Kang Mas Slamet aku kok ya ditinggal dhewe. Ya nek gak ono sing nyucuk. Aku njaluk kanca ya kanca sapa? Iki panjake ya wis tanggapan kabeh. Laris. Lho kok ana tekek? Monggo. Aku keblek. Kok Tibake salah deleng keblek. Wong ratu kok tekek. Oh. Aku Ratu Prabu Katro Lelono. Oh, Prabu Katro. Oh, iki sing enek proyek iki. Iya, aku golongane bego. Kene tak serok tak uncalno. Ngerti? Bojomu iku lak bakal. Bakal bojoku. Bakal dadi, Kang bakal Mas wurung. Slamet iya. Durung mesti nek dadi. Apa awakmu ketemu? Slamet saiki wis mati. Hah? Materi. Jadi Kang Mas Slamet wis mantri. Mantri wis mati aja mbok pikiri. Sing ana pikirana. Lah sing ana sapa? Lah sapa neh? Iki aku. Lah ndi neh? Waktu iku sapa sing tak kon nglamar rene? Prabu Sapari. Ditolak. Nanging bareng Pancakara Sapari kalah aku sing maju bojomu wis minggat saka kraton Rajamala. Aku sing dadi ratu saiki. Lah saiki tekamu rene arep Oh, apa? awakmu dadi bojoku. Awakmu kudu mendampingi aku. Dadi karepmu iki aku arep mbok pek bendoyo. Unang keliru cah edan aku. Bojone ratu kok ora karo-karuan. Aku iki ratu digdaya kuwasa. Aja mbantah aku kudu gelem dadi bojoku. Aku dibacok ndelok dibedil misil. Nek diduki bantal, Ngorok. Wis kaloka Kajalandara kondang kami sul. Wis kondang kanisul. Kondang kami siwur. Kondang kasuwur. Kondang kami suwur. Kami suwur. Lah aku iso mumbul. Oh, tibake sakti iso mumbul. Tapi ora usah mudhun. Mbok golek ondo. Tapi lek pegel ya mudhun. Ratu sakti tenan. Aku iso mlebu jero botol. Tapi gak iso metu. Oh, wingi metu titik. Iya lah wong lawange dibuka sithik kok. Aku ganteng gagah, donyaku akeh. Katik ya ratu pisan. Kurangane apa? Njaluk apa? Duwe apa Prabu Katrol? Kok katrol uyus? Jare mau Prabu Katrol. Aku duweku bemu roda telu sik ana. Krolet sik ana. Tergandeng ana. Wis aja pamer donyamu. Tekamu rene iki arep njaluk aku ta? Manut karo aku. Emoh. Yen ora manut bakal tak dadekno sinden. Loh. Mudhun derajatmu. Aku jane ya seneng sinden iki soalnya kerep oleh sandingan. Iya. Lah nyindenmu iku wangsalamu mung eman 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 opo sing dikelumpukno eman. Oh, ayo manut karo aku. Emoh aja. Sopo manis kaya sira? Loh, iki gandrung ta? Kowe kaya wedodare. Wah, rusak gamelan iki lek. Iki yoga ta pandhe. Treng-treng treng-treng brek. Wah, Pak Lurah syukur lenger-lenger. Tresnaku mbok imbang ngono. Panjalukmu tak turuti. Waduh, dong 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 gelang. Iki Ratu Gandrung. Ratu Gandrung pemagang. Ya makan ya gandrung. Aku sugih aja kuwatir. Aku bakal dodol kono. Kecelungup. Dodol dodol gluk ya. Mulane aja nguber ae. Wis ta, aja mepet nang salon ya. Sing tak jaluk ya nurut. Iya kowe gawe gelane ati. Isih terus to. Iki mang, iki mau ukarane kedawan. Yen ra gelem kowe bakal tak percaya. Sik ya. Sik ya Prabu Kartala. Sik tulisane kaya gremut. Mulane anggonmu gandrung kok kaya grabak. Iya, lah iki catetane kok cilik-cilik. Iki sing sepisanan urung tepak. Yen nek ping pindho tambah nemen. Pancen ya belajar sik ta. Yen nembang-nembang Jawa aku ora iso, yen ngidung pancen iso. Tapi nek belajar iki ana apike, beke ana bon-bonan. Iki mang suku wulune mbok cocok mbok ora, cuma ana sing kedawan kedebel. Ta ora apa-apa. Sing baku selangmu dadi bojoku. Emoh, aja mbok terusake lho. Yen ora gelem dadi bojoku gong tak ringkes sak gong mulih. Mbok gong mulih, apa mbok sewani pisan? Ngene, perkara sewan wis tak kontani. Nek ku dadi garwaku aja kuwatir. Apa kepengin dadi penyanyi? Apa dadi sinden? Apa dadi kentrung? Apa dadi larung? Apa dadi manut? Ora. Aja mringisno wong. Aku gelem, aku isih tresno karo Kang Mas. Aja mringisno wong tanpa sesiung. Sapa sing duwe siung? Buta. Aku iso kasar, ora kasar ya iso. Coba nek ngalus. Sopo jen? Manut. Ora, aku ora manut. Ora manut pateni kok. Minggir. Minggir. Sik sik. Apa lakoni? Tak sawang ana satriya kok gedhe dhuwur kaya londo kecemplung tir. Kok mlebu nang kraton Raja Mulya ana akhire gawe apa? Kok niku ngomong tak ngelindur kok niku. Lek ngomong metu teko irunge. Sapa kowe? Gak perlu takon akeh-akeh. Sap. Nek durung kenal, kenalno. Hah? Ya aku iki sing jarane Basman. Ya. Basman. Basman. Ahe ahe tublek. Oh, sing wong jenenge Basman ya awakmu iki. Heeh, ya aku. Aku Prabu Katrolana. Aku sing nguasai kraton Raja Mulya. Mlebu tanpa pamit. Ngono apa? Ngerti ya? Karo ku takon nyentak kon niku. Kok iso mlebu tanpa kamit? Aduh, aku aja muni samit, samit iku mertuane Sapari. Iki dina wis tak niati tak kajati Dewi Sri Kastini ape tak jaluk. Lho gak iso, tak jaluk. Gak iso, tak jaluk. Yen iso mateni aku, iso dadi bojomu. Lho tenan. Ayo wani karo aku. Apa aku tak percaya? Iya. Ayo sambatone tak piting ini. Waduh, dikempit kok gak adus iki ras. Ayo. Sambato, sumbaro kon. Kok mambu kecil. Sumbaro. Kang, lho, sapa kon? Kang Bajul. Lho, lho, Kang Basem. Iki karambol. Kang, waduh, tak golek nanti aku dadi ratu, Kang. Oh, iya aku, Dek. Aku adimu, Kang. Iya, iya. Sapa iki? Bojoku Dewi Sri Kastini. Aja kuwatir, aja kuwatir. Lho, ya Kang Kartolo. Ya apa? Wis kepethuk, kepethuk. Sukses. Nah, ngene. Sik, sik, latihan iki wis tepak. Iya, iya, iya. Ceritane wis tepak, kari omonge gak karo-karuan. Iya, iya, iya. Ya lek ana kliru njaluk sepuro wong latihan. Latihan kok. Mene latihan sing tepak krawitan di kelompok iki lak ngadepi tanggapan. Tanggapane ana Amerika Serikat, Serengat. Ana Amerika Serikat, terus pindah nang Inggris gang 3.